Iki kanggo sedulur-sedulur sedo dolan nang kene iki lho nek sampah iki digawa mulai meneh ora ditinggali ngene iki lho. Nyebai banget to goblok banget to. Kae dadi klumpuke dadi sedo dolan nang pantai. Kuwi nek nggawa sampah digawa meneh dikeke nggone ora kaya ngene iki lho. Iki mrebeti to. Kayak akeh banget ngono kae. Nah. Tur, iki aku nang pantai karo Pak Palas karo anu Kamsia. Karo bojoku anak nang Drine iki. Ya. Ndi dene ndi mau? Drini. Drini iki. Wonosari. Wonosari. Oke. Iki wingi baru Pak Palas lho. Iya, Mas. Tak jeki ning kene. Ya jalan. Cuma aku silir nang kene. Silir. Delok pantai iki piye? Pantai ya. Ombake oke gede. Iki praune do golek iwak atau panek isuk budal ning laut ngono to. Terus Dan ngedokke perahu iki ngenteni banyune ndur. ya ora, engko ndelok kono engko. Oh, oke. Kae kalau isih do ning dhuwur isih ning laut to kae praune. Sakeh to kae. Kae do golek iwak, Pak. Iki tulisane ngupaya bobo. Boboe pangan. Oh, ngupaya golek pangan. Ngupaya gawe bobo. golek pangan. Ya. Ngupaya bobo. Oh, iku jenenge. Manunggal. Manunggal ya dadi siji ya to. Oh, dadi siji. Kae ono kae. Mina Cilacap. Nah, Mina ki anu, Pak. Iwak. Oh, iya. Golek iwak Cilacap. Lur. Ki Pak Palas tak jak neng anu. Neng pantai. Dhewe pengen adus lho, terus golek kathok. Tak dudu, Mbak, tak dudu wong adus terus kepengin. Ora oleh wudo to? Ora oleh foto. Gede, Ya. ngene api. Aku pilih ke siji, Bu. Kan nyemplung barang. Nyemplung ya, dhewe Bapak. ngancani. Ngancani. Ya. Ya kalian nganggo iki lagi cilik. Pengen tuku apa tak tuku kita, aku sing bayari. Iki. Pinten Mbak regine kathoke? Kathoke regane pinten? Nggih, ya. Yang kayu 25. Sing pundi? Yang biru nih. Sing biru. Oh nggih, ya. Ki Iki 500 dosen ya. 2 euro, Pak. kan sekarang kok agak. Ayo, 2 euro, Pak, murah. Ya. Aku bayar dhewe, kathoke bayar dhewe aku. Iya. Ya. Ya. Mbak, kut nganggo anu kirus sih sama. Bayar nganggo kirus saken mboten? Oh iya, sih. Kowe nggo duit ta, Bu? Nggo duit ra tak jeli. 35 terus 20.000. Ana ta? Ngetak jeli. Aku ora tau nggo duit ngene lho. Ya. Golek banyu wis angel timbange antri. Tuku beras wis larang akeh krikile. Aduh. Mbak, iki wong Suriname. Ngerti Suriname to, Mbak? Iya. Suriname, ngerti? Pengapan. Ora, iki wong Suriname. Ngerti Suriname ora? Ngerti ra? Kertas. Isin, Mbak. Wong ngesin di video lho. Mbak Isin. Jenenge sapa, Mbak? Bu. Ya, Bu. Wong ngesin di video Bu. Ya. 25. Ya. 20 wae. Oh. Ya, nanti Ya. terkumpul kita hitung. Yang yo. Iya, baru datang. Ya, iki wong Jawa tapi manggone ning Londo. Laire ning Suriname, ngerti? Ya nek wong kene yo mbiyen yo dipelajari zaman sekolah, tapi iki pas sekolah ora tau mangkat iki. Ya ta? Orang Jawa tapi tinggalnya nah. Ning ora laire ning Suriname. Oh iya. Ngerti Suriname? Suriname ora Sunda. Suriname ora ngerti. Jenengan asline ngerti? Bahasanya ya agak beda ya. budaya. Ora utus Sunda, Jawa basa Jawa. Jawa. Ning ngoko. Bahasa Jawa. Ayo, kowe wong ngendi? Aslimu ngendi? Jawa Gunung Kidul. Ya padha ngomong Jawa to. Saya asli sini, Pak. Lahirnya ya di sini, Pak. Nah, iki wong Jawa ning laire ning Suriname. M. Ya. Dur.
Ki neng Drini arep patus neng do pengen nyemplung neng laut gitu. Kayak hah? Kayak kungkum ora renang ngene ora iso renang to. Ngono kungkum iki. Pasar. Iki pasar iwak. Nek pengen tuku iwak anu laut ning kene. Oh iki. Nah iki. Ayo. Iya. Oh, Bu. Sembarang kono kene. Nah. Kono ikan bakar kono ning kono iso bestel. Ya, barang yuk. Oh, aku nek pengen ngombe wedang, tuku panganan yang kene linggo ning kene ndelok Stran. Nah. Tuh, saya ngereget banget ya. Iki lho, dadi le do buang iki lho. Le sampah lho. Neng kono ya. Masih lihat enggak bisa. Ya. Ayo. Ya. Iki apa? Lah iya to ora dibuang itu. Saking ramen itu, Mbak. Mau apa ora gelem nggo bali to. Iki lho, wong-wong iki do rusuh iki lho, ora gelem buang yo, terus banget to nyebai. Yo. Kok kaya kok kan sampah ora do gelem nggo bali meneh to. Nah. Asin ya. Ayo. Ya asin no. Klambine lebok iki kene, Pak. Iya. Aja rono-rono ya. Pak Palas tak jane nganu yang apa? Drini. Iki kanggo sedulur-sedulur sedo dolan nang kene iki lho nek sampah iki digawa mulai meneh ora ditinggali ngene iki lho. Nyebai banget to goblok banget to. Kayak dadi klompoke dadi sedo dolan nang pantai. Kuwi nek nggawa sampah digawa meneh dikeke nggone ora kaya ngene iki lho. Iki ngregeti to. Kayak akeh banget ngono kan. Slapere, Pak. Kene rada dong kene kene keli kuwi slapere, Pak. Slapere kok nggo keli nggo sandale. Nggo keli nggo. Ya. Ya. Hah? Wih. Aja ngidul-ngidul Pak Palas. Ya. Kayak Pak Palas guling-guling aja. Sore-sore ning Pantai Atus iki ning Pantai Drini. Oh barikar tak jake ning kono kae lho, ndelok sunset ning dhuwur kono kae. Nah. Iki karo nak wedok. Hai. Gocekan iki catur. Oke, nah, mlaku tuyuk-tuyuk. Hutan langi. Wis keturutan langi neng anu neng Goro ya. Ini nanti jedindil. Oke.